Assalamualaikum bose Mbah Goang, iki hari ape Ajojing, yaitu anak yang baru keluyuran iku jenenge Ajojing. Aku ape dolan ninggone kancaku mau kepethuk nyang pasar tuku lho, tuku urea. Urea iku angel tegak ninggone kanca ora ngarantokno. Lah aku ya ora melok kelompok tani, ora di sawah. Iku arep nempel nggone kancaku, mang wis tak kei dhuwit pasar. Lah kowe tuku urea niki ning toko nganti mumet ora tau ora ngarah enak. Wis mangkat aku ki adoh. Janjian no. Wong wis wayahe arek Agustus angel udan. Aku yo seneng udan. Menak zamane Barto, wong biasa tuku abu, wong ora biasa tuku abu. Ning toko abu akeh. Ning toko abu akeh zamane iki. Wes boleh abu sampean ning toko lho, nganti munyer rek ngentukno. Lah ngene iki apa ora kenalan karo wong kelompok tani ngono ya ora mungkin oleh abu. Kok piro enak tuku aku penting oleh. Kanggo persediaan kok lho guys, iki tek papan udan iki ora aku ora bisa panen kan. Perapatan lampu merah lagi jatuh. Walah. Jakarta ya, patut sekali ya, nah ini yo toko abu, nanging kowe tuku ning kene ora enek abu. Abu apa urea ya. Iku golek demenan. Tak kok apane demenan, demen kan seneng toh. Menan dono agawe sulistyane masak. Aku loro abu niki nek tak rewangi golek kenalan mbok kanca lek keratan kuwi yo ora ngaran kok abu.
aku tuku loro yo 500.000 tak tuku karo aku. Jancuk aku. Tapi iya deh kan. Lah kok tani kan yo untuk bagian toh Dek. Setiap petani yang punya sawah berapa kan untuk bagian toh. Kadang dia yang yo jual. Kadang orang didol piye lah wong kadang-kadang ngono yo. Tok duwe kok tuku wineh. Tok duwe kok mangan. Jauh sekali guys jaraknya itu 9 kilo tidak 10 kilo. Dan apa ini laju jurusan Jakarta Surabaya Lahan dan ini rawan kecelakaan sudah ada 2 korban nih daerah sini diangkat mati le modar jagungnya kok apik-apik aja orang hujan jagungnya sampai ngembong jamput ini wani kotorannya wani abuke jadi ini gak wani kotorannya kan abuke orang ngarep kayak gini jagungnya cintanya ini daerah sawah ini persapling ini ukurannya yo omah RSS ke rumah susah selonjor biasanya ini sluting di sini per kapling 80 juta oh yo 80 juta betul kalau mas apa yang udah bajari yo main di gawe apa iki? Iki sawah men. Ono mbuse yo ya aku nih. Aku nih. Rep. Gawe. Nek kok tutup kenapa? Baru bisa iki kok dulu kek. Engko berkah oleh dipeki wong ngono. Ya lah rasakno kowe engko aku anggere lewat rene gak oleh dipeki. Santai. Oh iya. Iki pirang deker? Wah, sama aku sing ndi? Iki lho. Sawah bengkok. Ah, salah gede lho. Tenane, teko petanduri krai larang kok. Keri ngono, krai larang yo kangen larang ra maca turun. Lah ora wis atosan. Lah iki ndek banyu dhewe no. Yo ngagekan iki. Tak pira? 3 juta setengah. Tak duwe. Biasa kabeh.
kom ae kok. Kom nang yo mek. Tak kita kok kom bareng. Biasanya perempuan. Kan yo kok roh enak sumbere kok sok. Kayak didelokno kono kowe. Aku wah, iso nambur-nambur. agak niki dijere aku. Berarti sing ora tandurane turun kabeh. Iya, iya. Nang 250 turun tak kek. Bukan kok ngene kok kabeh ngoten coba iki dadi papan sabar. Oleh anakku. Anakku tak entek anakku 100 juta. Iki sing ora tandurane kabeh iki. Iya iku lho, gak iki iku lho kok saiki iki ya sak buta itu. Wah. Yo penjual sak kabeh. Wah. Mengiratan di iki nyaro 150 wong kuwi kan. Oh ya, kowe penjuratan. Iki kene juga apa kena ora didol. Wis ngono ora mangkates kanggo urung kabel. Besok gak tes. Krae kene gak enak ya iki kamen inti. Mungkin bajari aku mang tuku abu 200 170 Orea. Orea nebel dhek. Wah aku duwe tuku. Ya sak 270 pira? 170 kok. Ya. Ayo tak dikono. Nama kadung itu tuku bajari iki. Bento katu aku. Lah sok ae. Sok ya. Iya. Tuku tenan lho. Iya dentek, nek gantek ayo. Nganggo rendengan. Aku dhewe duwe saiti ngono lho. Totoke paling yo patang sak telung sak. Ah sakmono kombu. Yo, Kak. Tuku 4 juta deh kae. Wah, ora. Iku mau langgananku, langgananku bakul kates, bakul krai. Woi. Langganan itu bukan berarti kotoran. Ya, ini wangi kotoran bermuara. Aduh, saka omahku nang aku wong terkenal. Ya mubeng kotoran digatung lho nganti ton. Iya yo kenal aku. Iya terus. Lo. Oce. Sawah yang orang abot saya kapan. Oh cintanya. Aja. Kadang lek iku yo tekan kene kok. Cintanya. Langun. Griyane nganten jari pundi? Gak nganten. Wangi dandan piye, Mbah? Aku mang ning gone kom anggo kebat nggone kom kono lho. Lor. Kok kom? Iya. Wes. Kamu Mbah. Di urusan STM. STM. Cowok itu kok STM aja. Ya sing mau sing lanang gambar nang STM. Kan papat. Itu kono. Wes Mbah, kamu sih aku. Aku untuk abuk ke ayam aku. Gak.
Alhamdulillah guys, wis entuk abuk tekan omah wis ngene iki golekane. Oh, alah yo. Tani-taninan ning golek abuk angel ning nggonku. Enggak duwe kanca ngono wis ora ngarah iso duwe Korea. Sekian dulu, terima kasih wis. Kancaku akeh mang yo ditawani nek karo kancaku. Karo bakul krai. Alah aku duwe teman kaya tuku aku sampe tukoni yo nggonku yo aku ngono lah. Untuk jatah kok ora mentah aku ora untuk jatah kok guys. Tak dune dhisik iki.